Bu, genjere pintenan? Genjernya 3.000. 3.000. Iya. Apa, Mbak? Cuk juga 4.000. Iya. Bu niki tesen 6 nggih. Boleh. Di bawah 1, Mbak. Iya. Kok mateng, tinggal dahar bae. 6.000 aja kok betulan, Mbak. 5.000 enggak. Niki mawon, Bu. Mboten ngagem plastik kan? Ya. Mboten ngagem plastik ya, Bu. Monggo, Bu. Yang lain apa? Sampun niki mawon. Nah, boleh. Bali, Mbak. Matur Iya, nuwun. nggih, sama-sama. Nggih. Bu, kula tumbas ayam dadane 15.000. Nggih. Dijajah apa ya? Di filet mawon. Untuk setengah mawon. Mboten. Mangkin mboten telas. Plastik niku mawon, Bu. Ngaten mawon. Nggih, matur nuwun. Nggih. Om niki lho, Pak. Bangun tahu dah. Ibu sampun. Yang mana Peter? Pinten? Nggih.